nyambut gawe ayo ayo enak enak sayuk sayuk rukun rokan sandi kanggo mulyaning negara siji telu alon-alon mati enggal rampunge lopes kontol baris lopes kontol baris lopes kontol baris lopes kontol baris Katang royong nyambut gawe ayo ayo sayuk sayuk rukun rokan sandi kanggo mulyaning negara siji telu maju papat-papat lopes kontol baris lopes kontol baris lopes kontol baris lopes kontol baris Matur nuwun kunjumenipun para kadang muda setresna ingkang sampun kacekap nggih nglarapaken menggah atur syarat sarana ingkang sampun kaparengaken wonten ing pahargyan punika. Inggih salajengipun kunjumenipun para tamu kakung miwah putri ingkang tuhu dan minulya nyuwun pangapunten adicara punika kawula sigih sawetawis ewasana adicara kala sumekaken kunjumenipun para kadang muda sutresna dalasan para muda mudri menggah wonten ing bagian punika dipun sengkuyung makarya sesarengan kalian rias temanten nana make up saking Seragu dalasan foto syuting saking Ari close up noningge dipun sekuyun kalian hiburan campur sari noningge jolodong saking Jombor Klaten ugi dipun sengkuyung sound system Jabil Audio Entertainment wasana kunjumenipun para kadang muda mudi sutresna keparenga ngaturaken menggah atur pasugatan kunjumenipun para rawuh saha kunjumenipun panglipur saking Campursari Jolodong keparenga paring panglipur kunjumenipun para tamu sinambi hanggarantos atur pasugatan ingkang badhe kaaturaken saha wedal kala sambagaken nuwun. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tentrem rahayu suka basuki mugi kajiwa kasaliwatang samanjing sumanding wonten ing panjenengan sedaya dalasan kula sami waratin sagung dumadi sedherekaken ngaturaken lujeng siang wilujeng panggihan kaliyan kula sakon lumantar sulur jen bener-bener campur saring keji LD musik ingkang mijil saking Jombor Jabar Klaten ingkang dipun pangarsan dening panjenenganipun Roko Mas Ferry Jolodong. Juga alhamdulillah wonten ing ari kaliyan saya menika saged sawane dawuh saking panjenenganipun ingkang mengku gadi Indonesia wonten ing adicara wisudan Bali Darman wonten ing ari kalenggan sang menika. Lendungi mboten kata lumben ngaturaken donga kagem sang wirangan kekalih mugi sirat mojo wirangan kekalih mugi dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah Allahumma amin. Enggal-enggal kaparingan kekancingan tresna awujud golek kencana ingkang satata jalma.
Perlu kunci karsanipun palengke para tamu kaku putri ingkang sedan kasegejap nolegen kanthi martu matikane begalih sinabi laras lipur saking prakanca JLD Musik. Ewon dening kula sowan ngaso Tri Widawadi ingkang angka 9. Maya ingkang mijil saking Manjung Klaten jumeneng no Maya. Sangkep ingkang nurut kalih Desita Suara ingkang mijil saking Wedi Klaten. Sangkep ingkang nurut 3 Dena Yutika Rosalita jumeneng na. Sanggiane ngarsanipun palenggih para tamu kakung putri ingkang kiromatan pramila kasih kecak legan kanthi martu matikane pangalih sinabi laras lipur saking prakanca JLD Musik. Karo aku pancen wis suwe ra tau ketemu wis samestine lali aku mas mumpung saiki ketemu jogetan ketembangan karo aku tapi ombo kangenmu kangenku bali eling nalika iku yo sepi rasane wektu pinuju dhewe lagu terus eling kanjake zaman semono yen dolan rame-rame guyub rukun seneng atine yo kelangalit ali-ali sakulit kanggo tombo kangen iki rasa sapipi burung kali rasa kangen wis iso mari yo production always lali siramu semono yen dolan karo aku pancen wis suwe ra tau ketemu wis samestine lali aku mumpung saiki ketemu jogetan ketembangan karo aku
dong. Sepi rasane Kangkung ujur dewe Oh oh. Aku terus Eling kancane. Zaman semono Yen dolan rame-rame guyub rukun seneng atine. Mas gelang ante Ali-ali. Hey! Sadule kanggo tombo kangeni Rasa sakit durung kutongai Rasa kangen wis bisa mari Rasa sakit durung kutongai Rasa kangen wis bisa mari. Matur sumedhun sanjenengan ngarsanipun para linggih pratam kagem putri makatan welos tunggal lagu atur salam buka saking kula sakonso lumantar JLD Musik ingkang mijil saking Jombor Klaten ingkang dipun sepedene panjenenganipun Romo Mas Ferry Colodong. Lan ugi makarya sarengan kalian Vanessa Audio Sound System ingkang dereng guyung awit kalenggahan pagelaran wonten ing ari kalenggahan sang menika. Maka katur ngaturaken libur ingkang sumbuh kalian swasana. Sumanipun Desita Suara. Yo! Oh, mandang kowe tak tokke dhisik do seneng to tamune kandhani kok. Aku grogi iki. Ngopo kok grogi? Lah ya to. Iki Aku ki semangat apa? banget loh nyanyi dino iki. Ayo, Begitu mbok celuk aku langsung melayu rene. adek kaya supporter bola ya. Kowe metu wah iki. Lah iya mas aku kok. Ye. Wah, anake nesu, ayo ngalih rene. Ayo. Sadi rene. Gun, sadi rene, Dek. Mbake nang kene, Dek. Mboten. Ora ilang bapakmu. Aku padahal ora cerak banget loh, aku gur melayu rene. Nggih. Dek, lho rak yo gawe tangis to kowe, Gun. Dek, kula salam sik ya, Mas. Monggo, nggih. Menika ngaturaken wilujeng enjang, wilujeng panggihan kalian dalam sak rencang lumantar JLD Musik. JLD Musik. Kalau mau bapaknya kan nyebut Jolodong Lah kuwi Musik. jenenge Oh. dawa. Kok kowe ora kepenak ya? Jolodong Musik. Lah terus batine wujute ya ngopo jolodong Ya iki. kaya ngono kae piye Nggih. ya juragane awake dhewe Mas, kudu diapik-apik. Ya, lan ugi mboten kata lumpen ya Nggih, nak. mboten kata Ngaturaken lumpen. dedonga kagem sang piranganten kekalih. Nggih. Mugi-mugi sirat maja piranganten kekalih mugi dados keluarga ingkang sakinah, Amin. mawaddah warahmah, enggal-enggal kapanringan kekancingan tresna, Nggih, amin. awujud golek kencana ingkang satata jalma. Amin. Ya kowe ndongakno sik sing mantan-manten. Padha kowe mau lho. Iya beda, dongane wong lanang karo wong wedok iki beda. Ya, tidak lupa diucapkan kembali berdua. Selamat menempuh hidup yang baru, semoga menjadi keluarga yang sakinah, mawadah, warahmah. Amin. Ingkang dipun paringi momongan. Momongan. Ngersakaken pinten Mas manten? Dua Anak cukup. Kalau Mbak manten Mbak ngersakaken manten pinten? berapa? 5 Bu. Alah kok akeh men Kok jaman len njaluk sakniki. malah kene ya Mas? Len njaluk malah kene. Oh, wargane men akeh. Nggih, leres. Kajenge rame ngoten nggih, Bu. Lah nggih. Aja anake mung sitok ngono ki malah sepi. Iya Mas. Ya sak karepe le ngetengi lah ngono ya Mas. Lah Lah nggih kuwi. ta, Bu? Lah kuwi. Nek kuwi mbuh aku ya urung tau ngerti kok, Des. Iya, Piye? awake dhewe ya seh perawan, siliramu ya Joko. Heeh. Kandhane kak ya. Jen, ma itu. Jen, atur nuwun. Pripun, Mas?
Oh. Ayo Mas, tak ajak nang mburi delek. Apa? Lo kalau ngadeg. Lah kok terus siap lho. Aku malah wedi dinyanyi semono kae enak ya. Lah iya to. Wis diamuk wong sakmono apa ora rusak. Yuk, aturaken lelipur malih. Ya. Sing jumbo kalian swasana kala wau. Laras rumiyin mawon. Iya, laras rumiyin. Apa Mas? Apa? Ora urung mung tambal ban ngono to. Lah iya, ora urung gur tambal. Engko sik, ya tambal ban. Kalau mau angsal request saking bapake sing awake dhewe rene mau lho Mas terus ngerti-ngerti dikeki 50. Penyanyine pundi ngerti mboten? Endi to Mas mau le joget ngersakaken. Matamu lah kae lho sing lenggah. Oh ya Allah, iki kamu ganti. Matur sembahno sanget. Mriko requestipun pun nanti dirimu di pintu sega. Nggih leres mawon, nggih. Pak, kalau wau nembe penyanyine lho kula dereng kali musik. Wong pilih nyanyikke engko kan penyanyi nile wedok MC-ne ora. Lah iya, engko nek kowe nyanyi tok ora diringi ya piye? Oh iya ya. Ya, mangke dipun aturaken nggih Pak, dipun tegel nggih. Menika dipun aturaken ingkang laras rumiyin setunggal lagu riyin, monggo. Sewu siji mawon nggih Mas. Nggih, katur. Monggo saking prakoncoji LD Musik lan ugi makarya-karyan Vanessa Audio Sound System. Luar biasa ya. Sone lan ugi son apa iki? Syuting. Video syuting napa Mas namine? Kru syuting Mas. Oh Sony ya mereknya. Oh, Sony kuwi mereknya. Pundi Pak? Ari Klaus. Maka satu band diaturkan ada Sewu Siji Desita Sungara. Yuk pakai musik ya Mas. Salah satu tembang spesial dikasih ke mempelai berdua saking Farmasi di tempat Sewu Siji.
Oke, baik, terima kasih matur semedwun satu tembang sewu siji hadir bersama Desita Suara dan juga konco-konco dari JLT Musik. Dan dengar saring bener-bener pertama wetawis betul sama pun kula kondharaken dening Bobo Pendali Waro. Sumangga. Matur suwun kuyubenipun saking Panglipur campur sari ringkes asuhan panjenenganipun Bapak Jolodong ingkang mapan wonten ing Jombor Klaten bersinar ingkang sampun kepareng ngregengaken megah swasana wonten ing adicara paragian wonten siang punika. Sagung para tamu kakung sawana putri ingkang tuhu dan minulya kepareng ing mriki kawula badhe nglajengaken menggah titi laksana ingkang salajengipun nggih kunjumenipun saking keluarga ageng panjenenganipun Bapak Edi Santoso dalasan ibu wonten ing wedal menika badhe ngaturaken gunung panuwun utawi atur pambagya reja yuwana kunjumenipun para rawuh sedaya bisa mangke atur pambagya yuwana badhe kasarira panjenenganipun Bapak Andri Suryanto wasana kunjumenipun Bapak Andri Suryanto ambek bilih sampun samekta gati wedal sabangenan kala sumanggaaken saha jumeneng Bapak Andri Suryanto samangke jirajaran panjenenganipun Bapak Irwan Sanjaya dalasan Bapak Setyo Kristianto kunjumenipun wedal sabangenan kala sumanggaaken nuwun. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin. Allahumma sholli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad al-fatihi lima ughliq wal khatimi lima sabaq nasiri haqibil haq wal ilahati suratikal mustaqim. Sallallahu alaihi wa ashabi haqqa qadril miqdaril azim. Amma ba'd. Kula nuwun dumateng sedaya tamu kakung miwah putri ingkang tansah winantu ing suka basuki. Dumateng para sasepuh pinisepuh ingkang sampun pono ing pamawas sarta lebda ing pitutur. Ingkang pantes hanampi sagunging sekar pikurmatan. Dumateng para alim ulama, dumateng para kiai, para nyai, wabil khusus dumateng panjenenganipun Bapak Ustad panjenenganipun Sri Joko Pamungkas SPD ingkang kaleres ugi minangka Kasat Korcap Banser Kabupaten Klaten ingkang kawula takdimi saha hormati.
Dumateng panjenenganipun para sarjana sujananing budi, para priyagung pangembating praja, para satriyane nagari minangka pandam-pandoming kawula dasih ingkang satuhu kinurmatan. Dumateng para kadang werda muda ingkang satuhu sinudarsana. Mboten kata lumpen dumateng panjenenganipun para sahabat-sahabat Banser Satkoryon Banser Kecamatan Ceper ingkang kawula tresnani. Nun inggih awit saking keparengipun panjenenganipun Bapa Edi Santoso saha Ibu Kinarsih minangka hamengku gati wonten ing ri pahargyan menika. Kawula kapiji sumilih sarira angemban wuwus ngaturaken wedaring gontha babaring prasetya. Salam sholawat boten kasupen monggo-monggo tansah kita aturaken dumateng junjungan kita Nabi Ageng Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Minangka purwakaning atur sumangga sesarengan kawula dherekaken ngaturaken raos puji syukur wonten ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun karsa kepareng babaring daya pangaribawa tumrapipun sedaya titah utawi sedaya kawula dasih. Wonten ing rikala dengan menika amargi saking sing Gusti Kang Maha Agung kita sadaya saged kampal manunggal wonten papan panggenan menika kanthi pinaringan rahayu nir ing sakara-kara. Sumangga sinarengan ndedonga mugi-mugi pahargyan wonten ing rikalenggahan menika wiwit saking purwa madya saha wasana sageta lumampah kanthi ganjar kanthi rancak tebih saking rubeda. Allahumma amin. Dumateng para tamu kakung miwah putri senedahan ingkang ing suka basuki. Madyaning suka ing kalenggahan menika panjenenganipun Bapa Edi Santoso saha Ibu Kinarsih ngambali atur pambagya wilujeng menggah karawuhan panjenengan sedaya kanthi raos gunging panuwun ingkang tanpa pepindhan. Pramila sumangga dumateng para tamu kakung miwah putri sedaya hanya kecakaken anggenipun lelenggahan sinambi wawan pangandikan nyerantos wasing gati dumugi paripurnaning pahargyan ing wekdal siang menika. Parandene wasing gati ing pahargyan menika panjenenganipun Bapa Edi Santoso dalasan Ibu Kinarsih netepi peranganipun darmaning asepuh mahargya suta amiwaha siwi. Nun inggih putrinipun ingkang sesilih Roro Ayu Nela Kristiana dhaup kalian Bagus Agus Haryanto jalu tanayanipun Bapa Manto Sugianto ingkang pidalem saking dusun Kemasan Desa Jambu Kidul Kecamatan Ceper. Wandene akad nikah utawi ijab kabul sampun kalampahan duk rikala dinten Sabtu Surya kaping 19 April 2000 selangkung wanci tabuh 7:30 dalu kanthi pinaringan karahayon saha karaharjan. Minangka pangajabing sedya panjenenganipun Bapa Edi Santoso dalasan Ibu Kinarsih nyuwun dumateng sedaya para rawuh nglejaraken manah saha penggalih kasuwun puja hastawa hastunipun satemah putra temanten sarimbit sageta tansah tresna hanresnani antut runtut reruntutan anggenipun bangun baliwisma tansah hayu hayem hangayomi sakinah mawaddah warahmah saha kanthi donga pandurung pambejenengan sedaya mugia pinang manten sarimbit
sageta pinaringan kanugrahan agung saking Gusti Allah kang Maha Wikan arupi golek kencana ingkang saged tata jalma minangka panyambating sejarah rah tumerah anggenipun bangun bebesanan. Dumateng para tamu kakung miwah putri ingkang agung ing dharma. Boten kata lumpen panjenenganipun Bapak Edi Santoso saha Ibu Ginarsi ngaturaken gunging panuwun dumateng panjenenganipun para sanak kadang tangga tepalih mitra petawapangan kadang muda werda saha sok sinten iki mawon ingkang sampun paring pambiyantu iku partikel saha penggalihan awit saged lumpahipun pahargian saha hajatipun ingkang hamengku gati. Namung panjenenganipun Bapak Edi Santoso saha Ibu boten saged paring piwales napa kemawon dumateng panjenengan sedaya. Panjenenganipun namung saged hanyumanggaaken maring Gusti Allah kang Maha Wikan. Mugia sih kadarman panjenengan sedaya pikantuk liru saking Allah Subhanahu wa taala arupi kanugrahan agung ingkang satraju. Minangka pepuntaning atur panjenenganipun Bapak Edi Santoso dalasan Ibu Ginarsi nyuwun agunging samudra pangaksama mbok bilih anggenipun hanampi karawuhan panjenengan kathah kekirangan sae menika bojo miwah krama semanten ugi kawula minangka talanging atur talanging basa kathah kirangipun subasita tata basa tuwin parama sastra pramila kula tansah mawantu-wantu wewarah saking panjenengan sedaya para winasis saha kula ngambali matur pangaksama panjenengan kagem kawula tansah kula antu-antu mugia dados jimat tumraping pribadi kawula. Kula kinten hamung cekap semanten ingkang saged kawula aturaken hayu hayu raharjo niskala nuwun. Akhirul kalam wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Paripurna sabda tama penggahatur panjenenganipun Bapak Andri Suryanto nunggih pinangka sulih sarira saking panjenenganipun Bapak Edi Santoso dalasan Ibu Menggah tumuli nunika atur pambagyarja yuwana ingkang kaaturaken kunjuk panjenenganipun para rawuh sedaya. Ingkang salajengipun kunjuk panjenenganipun para rawuh para tamu kakung semawon putri ingkang tuhu dahat kinabekten keparenga ing mriki kawula badhe ngalajengaken menggah adicara ingkang salajengipun. Nunggih adicara ingkang salajengipun adicara kinabekten utawi atur sungkeman kunjuk panjenenganipun Rama kaliyan Ibu saha samangke cekaping adicara kinabekten utawi atur sungkeman kunjuk kaliyan Rama kaliyan Ibu kalajengaken adicara tumplak punjen utawi udik-udik bilih samangke kunjuk panjenenganipun para putra wayah menawi sampun kawitan adicara tumplak punjen utawi udik-udik keparenga tumuju ing sakngajenging kursi pinajang utawi sakngajengipun putra pinanganten kekalih. Iwasana kunjuk panjenenganipun Ibu Pangrias keparenga hamratitisaken menggah lampahing adicara kinabekten sungkem panjenenganipun Rama kaliyan Ibu saha keparenga kairingaken nuninggih lagu ingkang jumbuh kalian kawontenan. Paramila wedal kula aturaken panjenenganipun saking Panglipur campur sari ringkes Jolodong saking Jombor Klaten bersinar nuwun.
Matur suwun kunjunganipun panglipur saking campur sari ringkes Juludong saking Jember Klaten bersinar ingkang sampun kepareng paring panglipur suka parisuka kunjunganipun para rawuh sedaya. Nyuwun pangapunten adicara kula sigeg sawetawis menggah dicara suka parisuka kalajengaken punika adicara tumplak punjen utawi utik-utik. Sepidah malih kunjuk menyelipun para putra wayah saking penyenipun Bapak Edi Santoso utawi dalasan sedaya keluarga penyenipun Bapak Edi Santoso keparenga jumaket tindak wonten sangajenging kursi pinajeng ingkang saperlu nderekaken menggah adicara tumplak punjen utawi udik-udik. Sepidah malih kunjunganipun para putra wayah keparenga enggal tindak wonten sangajenging kursi pinajeng ingkang saperlu nderekaken menggah adicara adat nuninggih adicara udik-udik. Monggo kunjunganipun saking panglipur campur sari ringkes Juludong saking Jember Klaten bersinar keparenga paring panglipur malih kagem ngerantos menggah adicara udik-udik wonten ing paragian punika. Wasana wedal kula aturaken nuwun. Matur sembahipun wonten ing wedal sampun marang dhateng kula sakonca malih lumantar CLD musik padhe maramayon jaos libur dhateng ngarsanipun para lenggeh. Katur monggo Dik Tika. Rek ayo rek bebarengan mak ayo aku Oke, ucapkan selamat siang wilujeng siang Dek. Wilujeng siang Kang Mas. Tepung derien monggo namine sinten saking Dalem Tika Mas saking Manis Renggo. saking Manis Renggo. Dhuwur kono Manis Renggo kono. Tebih Mas ya. Tebih. 40 menit. Ya alhamdulillah. Sing penting paringi selamat wilujeng ya Dek. Mas, amin. Monggo menika pun aturaken lelagon sing sumbuh kalian suasanane napa monggo derek. Anu Mas, nuansa Sera. Serangkinan boleh Serangkinan. baik. Iya. Yuk. Monggo prakarja JLD musik. Yo, yo. Nangis sajroning batiku nalika sliramu apa sliramu ra krasa aku kudu sambat karo sapa tak suwun rina lan wengi Gusti
iya Iya, iya. iya iya Iya, iya. iya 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 Nangis sakjroning batenku. Nalika sliramu ninggal aku. Apa sliramu ora krasa. Aku kudu sambat karo sapa. Tak suwun rina lan legi. oh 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 hey Sok kapan anggonku bali mas. Bisa gumpo kaya tuk ing undi. Aja lali pawelingku. Satu nggak lakoni nggak katresnan sampun. Oke, baik matur semanten Dek Dingah. Ninggal katresnan sampun katur ugi saking prakonca saking JLT Musik. Dedengar sanipun paling nggih tasih sarengan kaliyan prakonca JLT Musik tasih ngaturaken ulipun dhateng ngarsanipun para lenggeh. Katur Maya kembali Dek. Hadirene Mas. Oke, ya Rati ke situ boleh. Mbak Bile badhe foto Mas. Monggo. Nek ora kenek kancane tak kancani. Ya, oh ayo mas-mas yang ganteng kuwi ya. Sing arep foto. Iki. Iki. Ayo. Ayo. Ndang ngadeg. Iya, iya. Heeh. Ndang budal. Iya, Iya, ayo. Alah, alah. Nah. Ayo liyane, cepet, cepet. Ayo, liyane. Koncone dijak rombongan. Kancane dijak. Ijek nang nereh. Sik, Yo. nunggu. Oh, sik ayo si Dora. Lah yo kok sik sabar. Iki sabar ora iso lho. Kowe iki selak kepuyuh apa piye? Oh, selak Boyo grah- kusik. Selak grahuyang ya. Iya. Gubak asmara. Duet. Yo. Iyo. Wah. Yo. Ya ya yo. Ya ya yo. Yo.
Iya iya iyo iya iya iyo. Gubuk asmara biyen nate kanggo anggum tresno tanpa kapal tanpa kloso pote ketaman asmara yo. Catatan sajroning ati datan lutun saya marati aku kowe dadi cengkok merga leren ning gubuk asmara yo. Iya, iya. Aku kelingan gubuk kae biyen tak goleren neng sagak kebak tulisan warna abang tanda kasih sayang ya nduk. Oh, iya, iya, iya. Iya, iya, iyo, iya, iya, iyo. Gubuk kae dipenwati wiwit biyen tumeka saiki gubuk kae kebak crita wayang wengi nganti kakak trino. Tekan sih, lana do. Yo. Oke baik, terima kasih matur semenuwun Dek Maya. Sampun katur satu tembeng irama sragen nunje gubuk asmara. Dhateng karsanipun pelengge tasih sarengan kalian CLT Musik tasih ngaturaken libur dhateng karsanipun para pelengge. Katur monggo jumenengipun Desita Suara. Katur.
Oke, hadir kembali bareng ZLD Musik dan juga Desita Suara ya. J Mas. Hah? Ayang-ayang, oh J. Nanti diaturkan ya. Ya. Niki wonten awala saking Bapak ingkang hamba Ingkang hamba kugati, nggih. Ku nanti di pintu surga. Ku nanti di pintu surga. Diaturkan ku nanti di pintu surga itu setelah itu lagi ayang-ayang. Ayang-ayang. Mas. Ya. Oke, boleh. Yuk, Oke, monggo. satu persatu Konco-konco dikasih. dari ZLD Musik satu pang diaturkan spesial rek dari yang punya gawe ada ku nanti di pintu surga. Hadir bareng bersama Desita Suara. ZLD Musik. Kau tinggalkan aku seorang diri. Ku tak sanggup hidup bila tanpamu sayang. Dalamnya jurang pemisah antara kita, takkan mungkin menghapus cintaku cintamu. Cintaku padamu tak akan berakhir walau sampai akhir hayat jasad tak tertanam. Itulah sumpahku kasih. ZLD Musik. Wasik coy. Ayo goyang Mas Gun. Oke. Bila cinta kita tak mungkin bersatu, ku nanti dirimu di pintu surga, di pintu surga. Walau aku tahu orang tak punya, monggo Bapak, namun ku percaya kau kaya cinta. Matur sembah nuwun, lancar rezekinya, berkah barokah, amin. Apalah artinya intan bermata bila hidup tiada berhiaskan cinta. Jangan kau tinggalkan aku. ZLD Musik.
Oke baik terima kasih matur sembah nuwun Dede Menika Sita sampun, Suara Bapak, nggih. matur sembah nuwun Sampun sangat. katur nggih Pak, matur sembah nuwun. Dikasih rezeki lagi loh Mas kita. Iya, alhamdulillah nggih. Semoga Bapak lancar rezekinya, sehat selalu, berkah barokah kagem sedayanipun. Amin. Langsung monggo lajeng dateng Bapak Pangandali waros semoga. Matur suwun kunjumanipun saking Panglipur Campur Sari ringkes Jelodong saking Jombor Klaten bersinar. Ingkang sampun paring panglipur kunjumanipun para rawuh sedaya. Sagung para tamu kakung semua putri ingkang tuhu dan minulya. Boten ingkang rasa hormat anggenipun pinesta sami lenggan wonten ing pahargyan punika. Bilih wonten ing pahargyan punika badhepun ngaturaken menggah atur doa suci kunjuk benipun putra pinanganten kekalih saha atur maidatu hasanah pinisa mangke ingkang kepareng badhe medhar menggah atur maidatu hasanah dun inggih panjenenganipun Bapak Sri Joko Pamungkas selaku Kasat Kurcap utawi Kepala Satuan Koordinasi Banser Sekabupaten Klaten ewasana kunjuk benipun Bapak Sri Joko Pamungkas. Apabila sampun samakta ing gati wedal saha panggenan kaula sumekaken nuwun.